Oke guys, malam hari ini pengajian sudah usai ya. Tepat pukul 12 lebih. Kota Dinas ya. Oke, 24 lebih 10 menit ya. Berarti sudah masuk hari Sabtu. Malam Jumat ya, Jumat loh guys. Besok Jumat. Oke guys, keseruan sepulang ngaji kita ikuti bersama Pencari Surga TV. Oke. Yang sekedar pengen action bisa di depan kamera, oke kawan. Delok Pencari Surga ya, Bu. Besok. Tak ape. Kene-kene dada-dada kene, masuk TV kene. Oke guys, rame guys. Hari ini malam Jumat ya, tanggal 31 Agustus. Ya Ibu, dari mana Ibu? Dari Nganjuk. Nganjuk, ini lah action ini, depan okay. Kamera ini, oke okay. Ya oke okay, ya. Oke okay. Guys, mungkin barangkali pas nonton Pencari Surga TV nah, mungkin kawan sakaman, kawan-kawan sedulur sampean lewat bisa memberikan inspirasi. Eh dulurku saiki wis non wis teko ya ta. Wonge teko to, nah ya ta. Wis ternyata wong Nganjuk teko kae merenges kae nggih kudung ijo. Lah kuwi sing lemu wong Tulung Agung kuwi. Oke guys ya, mungkin sampean punya saudara, punya tetangga yang tertangkap kamera pada malam hari ini ya, sekedar dada-dada memang wong anjuk memang. Aku karo jamaah sedikit banyak wis rada apal guys, ciri-cirine kacamatane kita wong Tulung Agung. Loh ya tahu lho kuwi titan aku. Lha iki sing gendong anak kuwi tenan kuwi. Heeh, wong Kediri. Mengingatkan guys, sing ro saudarane iki mlaku nek kene ya, tangga-tanggane berarti iki melu majlisan nek Sabilu Toba ya. Jangan lupa subscribe Pencari Surga TV, oke? Okay? Wajah sampean melu ketut. Goyu saudara. Ya, kilo sing gendong anak ki. Oh, ya wis cantike dipek dhewe. Sampai wedake luntur tur karek irenge. Wah, senyume ya Allah, wetas majelisan ngaji karo Gus Ikdam, ya. Masyaallah, bapak eh. Dari mana bapak eh? Blitar. Lha guys. Eh, Mbak Agung, dadah dhisik. Ya Allah, ya Allah. Kang, yuk, kalau tanggamu liwat lo mulai ngaji. Tawanana sego samcik luan kono ijek gitu. Eh kawan-kawan ya, saat ini melihat tonggone liwat ya, sing mau dibergol tapi icul bangga ngaji. Ya wis itu kopa ombo. Ayo to wendang ono-ono kean ya. Guling. Ya sing lemu-lemu kuwi ya. Ngetok. Ya Allah ngetok, engko didelok Pencari Surga TV ya, sakrep jalali. Sakrep berbah. Subscribe Pencari Surga enggak bayar, yune bae. Kok ketok nek TV Munda Ayu kabeh. Ayo. Ayo. Promosi. Wis sing kacamatananku ya Allah lek ayune bae tenan. Rumah saku mau wedok-wedok berngaji lho. Rumah saku malah tambah piye. Tambah ngantuk. Tambah lebu-lebu, Pak. Ya Allah. Gus. Gus Idam. Jamaah jenengan tambah dina tambah minggu tambah lemu-lemu, Gus. Wonge teko. Gak bahaya to, Bu? Rombongan kok karangan juga bahaya no. Bahaya. Sekali lagi guys ya, sing melihat Pencari Surga TV malam hari ini lewat mbuh wit tanggane di kerangkeng icul utawa budan nyekel pitik didol utawa garangan lewat ya ya. Lha kuwi sing lawamu nggih klambi coklat, kudunge ireng hadir.
Iki sing gejer bar ketok kado iki. Halo Yune, Pak, aja ditabrak lo aku. Wah, mau drue ngatok. Oh, engko subscribe Pencari Surga TV ya. Oke, oke. Guys, sekali lagi, guys. Sawangen tanggomu enek sing lewat ora? Lek wis terus sesuk budhal genti. Wah, gak oke ya. Engko sesuk delokan Pencari Surga TV. Di subscribe. Bye-bye, ya Allah, lek romantis boncengan. Ya Allah, ya Allah, bikin iri ya iki. Mbah Kakung. Ya Allah, bojone dirangkul kok ilang ndek iki Mbah Tuwek keri rombongan saka Kanjuk. Nangis-nangis tak temu ndek iki. Halo sayang. Enggak kenalan sini. Sayang-sayang kaya ngono kuwi. Wis duwe Pak aku, Pak. Wis sing duwe mureng-mureng, Pak. Sing kacamata nane lho. Pakde, Bude. Ya, sing lewat tanggane iki lho. Diten apa ora karo tanggane? Diten ora tanggamu liwat saiki. Malam Jumat tanggal 31. Ya. Sing dada-dada iki sapa sing duwe enak burung ya? Eh? Wih, kita sih kejak kenalan aku mang, wih. Hei, para gerangan, ini absen, absen. Absen, absen. Halo. Bapak-bapak, ibu-ibu, dimanapun Anda berada. Sing saat ini roh tonggone liwat ya. Tonggone dulure liwat. Iki berarti sampai sesuk kudu menyang ya. Diperkirakan malam hari ini enggak lebih dari kok enggak lebih toh? Lebih dari ngono lho, guys. Lebih dari 40.000. Halo, Kang. Absen omahmu ndi? Ponggok. Ponggok ngantru. Iya, Candi Rejo. Pare. Ayo, wis duwe kata-kata pra? Enggak duwe. Halo cantik, ini lo mendekat kamera cantik. Bah. Ibu engo atok kata Ewi tadi ki. Pelang wengo. Lewang wedak-wedak bar ngaji kita uayu-ayu to Masan. Sing lanang-lanang sing tak ledek. Kita pas ngajian mung turu. Guys, tanggamu liwat, guys. Ya. Desa meluang jak rombongan. Ya. Lo PDI ini liwat. PDI yo melu ngaji, guys. Halo, Ibu. Memang kok iso Pak motormu iso mlebu, Bu? Ngono. Oh, ibu lemu dari mana? Ibu ego, Ibu Chan. Halo para garangan, where absen dhisik? Rono. Rono, Rono. Omahmu di gua dari Blitar Kota ya, guys. Blitar Kota ya, guys. Eh, absen Ibu. Nah. Halo, Dede Ibu. Nah, ngene. Masalah lek macet. Ayo. Chan. Sekali lagi guys, ketika nonton Pencari Surga TV, lek sampean melihat tonggone sampean ya, melihat dulure sampean saiki liwat sing wonge teko gawe kudung kuning dikrobongi. Halo. Nah, yuk absen. Gen sawang tonggomu engko. Besok gen melu teko. Mbahku nyawang pernah mbahku. Mbahku ketok kabeh pokoke iki. Mbahku tak wis ditanem. Bali meneh rene. Tak bali. Ini dadah gendut. Gendut. Mamu tidut. Halo guys. Oke. Kayak gerangane liwat, wae beri hormat.
Tak kira 46 tibake 16. Estenyel kondi Pakde? Nganjuk hadir. Nganjuk hadir. Beh kaya ngono kuwi lho. Endi nganjuk? Endi nganjuk? Tulung Agung hadir. Tulung Agung hadir. Purwokerto hadir. Dompete panggahane isine. Pak, halo, helm kuning. Ibuke Surabaya. Kerajaan kuning, guys. Kerajaan kuning. Pencari surga delok ya. Ya. Kelok, guys. Sing urung tau ro cewek sing paling ayu. Dhisik nome tapi. Wes liwat. Sudah hampir setengah jam, guys. Kita absen, guys. Halo, gendut. Omamu ndi? Kantru. Kantru. Bah. Galak, Pak. Galak. Aktif. Guys, tanggomu liwat, guys. Kilo, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, enek wong ayu liwat. Kalo guys, cakok jamotonan lo ayu, guys. Gayane nyekel HP, guys. Wih gaya kelasa, wih mau baru turu, ngaji wih mak. Ngaji pak. Ngaji. Ngaji rombongan guys. Pokoknya hari ini kita absen sampai habis guys. Ya, halo. Halo guys. Cewek uayu guys. Gaya kelambi biru, kocomotonan. Tandek ini lagi nge-gen kita orang lo penting pak? Oh no Bali oleh pengen kita nih ngelak pengen kita mana di delok pencari surga TV ya kawan. Oke guys, yang merasa punya saudara hilang malam hari ini ditemukan ya. Tonggone merucut icul melayune nek estenyel pokoknya. Pokoknya lek golek hari ini tanggone ilang, dulure ilang ya. Bisa ditemukan di estate-nya. Mergo wonge teko ngaji, guys. Jadi ini enggak bahaya. Wah, labi kuning senyum-senyum ae kene disapa. Halo. Saya ora, Pak. Oh, ano. Kene-kene. Absen punya kata-kata ora kowe rene yo. Iki wong ada, iki wong ndi iki? Hoi, omamu di? Tulung Agung. Ya aktif. Wes mulai rintik-rintik guys. Ini menunjukkan absennya dilungkas wes bar. Kalau-kalau saya gawe kacamata guys. Sawangan, sawangan. Saya gawe kacamata ya. Saya gak kocok mata, wi, nah. Guys, garangannya liwat guys, hati-hati. Wah, lagi ibu ya kan ibu? Eh? Dari mana bu? Ibu ya di luar bar ngaji senyumnya masalah, dan beda apa kayak. Gus Iqdam, ini lo muridnya jenengan. Absen aktif malam Selasa malam Jumat. Jatan bu. Masya Allah bu. Pareng asma sinten bu. Aku titan tak kaya tahu kenal kata ini aku. Ya Allah ibu, kalau bu, nggak delokan ya. Pencari surga tapi besok. Jenengan mau berangkat jam berapa bu? Sing gawe kacamata suarane apik, guys. Sing kudunge kuning iki meng lho, iki Bu Lurah, guys. Nggih. Bu Lurah hadir. Bu, punya kata-kata apa, Bu? Semangat. Baik, iki mau malam Jumat toh, Bu? Nggih. Kowe mengijin ora? Gua ditagih kok. Ya. Guys. Gila guys muridku, guys. Muridku ayu-ayu dhisik. Tapi saya wis tuwek.
dari kota Jaten ya, Jaten perbatasan Tulungagung Blitar. Ya, setiap Senin malam Selasa saya seperti biasa kesempatan absen nggak ngaji tapi absen parkir. Karena apa? Karena jam pertama ngaji karo ibu ikil. Nek Jaten. Yuk, madurene, Dok. Nah, ini dada. Isine ya Allah. Yuk, ini. Ini. Melebu TV kok. Melebu TVRI kok. Kok tak kenalne satgasku sing nggih anteng dhewe. Tak kenalne Mas Danu lek nang kok. Tak foto Mas Danu. Rene, madurene. Ya wedok-wedok idolane kabeh Mas Danu. Ora? Lah sapa? Ah. Halo, guys. Jamaah gawe kudung ireng, maskere abang. Kita tolong agung kae, guys. Koran tente tetap set kat mang. Monggo piye ora iso mlaku kok. Itu Pak iki, Pak. Iya, Pencari Surga TV besok dilihat. Halo nono neh, nah tak tanggap rene. Iki Pak iki. Hop. Omahmu ndi? Omahku Kediri. Kedirinya mana? Ringin Rejo. Berapa lama aktif? Aktif 1 tahun lebih. Ya Allah, iki mang sampean nunggu di mana? Di Sarsengon. Sarsengon. Oke. Barisan nomor berapa? Barisan kurang tahu. Oke, terakhir kata-katanya saya ini, ayo. Kata-kata hari ini. Kata-kata hari ini apa? Tetap bersolawat dimanapun dan kapanpun. Oke, Mas Sose, jangan lagi disek. Oh, ganteng eman-eman lewat. Namanya siapa, Mas? Namanya Mas Zaki. Zaki? Iya. Tadi berangkat jam berapa? Berangkat jam 8:30. Jam 8:30? Iya. Bar Yasinan? Iya. Memang imami ya? Rodok. Sik, taman tak kenalnya karena ini gelem. Wahyu lho. Dek. Saya mboten purun. Oh, beda etiket berarti ya. Nggih, beda kayak. Lah awakmu ndek bojo lho. Ya wah, Nduk. Canggih ateng lho. Kowe arep apa? Mah. Beda keyakinan tenan sih, Pak. Ngomongi yo. Ya, rene, Nduk, kene, tak absen rene. Rumahmu mana? Tenggalek. Yo, kene kesek mandek-mandek dhisik tak. Tak kati udah lho. Wes to. Rene yo. Wah. Ringin Rejo ya. Karo ngene Pak Brewo anu mang. Sapa jenenge? Happy Asmara. Desane Purwodadi. Happy Asmara cedek. Cedek satu kecamatan niku, Pak. Satu kecamatan. Tonggo desa berarti. Nggih, tonggo desa. Cerita Mbak Happy Asmara piye nek omah? Mboten ngertas, Pak. Mboten ngertas. Ora tau nginceng berarti we. Mboten. Oh. Sesuk kan ngundang Gus Ikdam. Awakmu sok tak lantik dadi panitia. Kok tak aturne Gus Ikdam kok. Sik. Awakmu cara pengen golek jodoh ngono sing kaya apa? Sing gelem, Pak. Murah men. Nggih, yeah. Sing gelem, Pak. Awakmu ganteng lho, aja murah-murah lek pasang tarif. Ya kulino malam Jumat, kulino ngimami Yasinan nek mosok mek sing gelem. Lah pripun lek ayu-ayu lek mboten purun terus pripun to, Pak? Ya aja sing gelem to. Sing ada enek anu no lho, ngaji ST oleh adol mek pokok sing gelem. Sing ayu, sing kudungan, ngono to, ya to. Pokoke Islam, Pak. Gelem dijak salat madhep ngulon terus api. Ngono ya? Nggih. Wis, kata-katane sitok, Guys. Apa to, Pak? Apa ngono no? Mang ngajine kaya akeh to. Apa? Pun Pak pun telas iki kan. Wes. Oke, semoga istiqomah. Nggih, amin. Sapa jenenge? Zaki. Mas Zaki Ringin Rejo desane apa? Purwodadi. Purwodadi aku duwe kenalan nek ana sanding masjid omahe masjid lor dalan jenenge Pak Doli duwe bis. Oh, nggih. Kenal? Ilane pundi, Pak? Alumni Lerboyo. Ilane Pak kula. Sampeyan kulone? Nggih. Dhisik duwe bis tapi kita wis didol. Nggih, pun didol niki. Heeh. Napa niku? Perabotan. Nggih, perabotan, abrakan-abrakan ngoten niku. Sampeyan cedhak karo Pak Pandoli? Nggih. Sampeyan kenal Pak Agus? Pak Agus sinten? Pak Agus Riyadi. Ngobrok.
Rodo Etan. Oh nggih. Pak Masrik. Mboten. Bojone jenenge sapa ngono sanding langgar Etan. Mboten ngertos, Pak. Pak Masrike Mbun Agung. Sing wedok lali jenenge. Wes oke, terima kasih atensinya. Engko aja lali di subscribe Pencari Surga TV. Pencari Surga TV. Oke ya, oke. Tapi gak lewat sesok, saya masuk mbene lek ndelok.